bihalal bani gede niki ora terus bani-banian. Oh. Ayo madepe mon. Aku yo melu. Biasane ulung kok kene ulung apa? Yo. Iya. Oh. Bani gede niki, Bani Akbar. Yo ora ada aku wis gak iso salaman Halal bihalal. Syuting malu syuting. Takut duk saiki aja ada. Aja ra dalan kowe, kowe ora dalan kok. Amplopnya di amplopnya ini. Amplopnya di amplopnya ini. PRT. itu amplop ngono aku temen lagi semangat. Kilos iki. Los aja gue. Rada loro pak. Iki Syekh. Iki mesti ribet. Dia kira lebar-lebar. Ambe nyambung tuh terus. Iki apel krawu iki, apel tekean. No. Maksudnya iki. Nggih, Mon. Wes lah kesel aku. Loh, iya. Ganteng. Ya. Aku yang malu ke syuting iki, walah nyoteng ke syuting. Telung menit. Ini lho, ini lho, jejer. Banget mau. Alamat terus kamu alamat Iki mlebu Facebook, mlebu YouTube, mlebu WA, mlebu bareng kalir iki. Los. Lah jale do ngono kok. Wes bar, ikut.